sudah menyediakan terapan khusus gagal ginjal, prostat, dan hepatitis B. Dalam dok niki tahu nih betul pecel nggih Bu kowe minumnya sebuah
Sampai minum apa? Ono es jeruk, es teh.
Suprastyo nggih putranipun almarhum Bapak Didik cara sakit nggih ditahaken teman-teman campur sari Sang Maestro campur sari nggih sugeng wonten jalur WhatsApp ugi sugeng Ronggadi gawe ayame ati Mbak Rima nggih. Wonten Trata Karangasem Sugiyo atur pambagya kagem Mas Joko, Mbak Lisa, Pak Munib, Pak Ali, Kak Kasro, Mbak Summa, Kembali Gangova, kembangipun Yudang Sari nggih. Kagem Curimu matur sembah nuwun, injih matur sembah nuwun ugi. Kebelang midhangetaken kagem Sugeng siang. Injih. Nah, saking Mas Mardikon iki. Injih. Terus pundi mriko sakmenika bentar apa endung apa terus pundi? Oh ngaten. Oh nggih nggih. Alhamdulillah tasih pinaringan siang. Injih. Oh ngaten. Oh nggih nggih. Oh ngaten. Mangke kula sanjaken dokter radio. Injih, matur sembah nuwun informasinipun nggih. Nggih. Biasanipun ngoten niku. Wonten Mbak Muni, wonten kawasan Mbak. Wonten malih Bapak ini. Injih, matur sembah nuwun. Alhamdulillah saya terjanjir gunung. Ngaten. Kalau bisa bakso ayam. Terus sinten malih? Injih.
pakai taruh 5 Izin. tunggu tadi Pak. Oke. Waalaikumsalam Kang Mas Agus wonten terowongan Sugeng Siang nggih sakmenika. Sugeng midhangetaken teman-teman kamu kali gawe ayame ati. Tidak. Mantap semua, Mbak.